Em oh aku rapot neh. Ora antek ambruk neh yo serah. Ladang nek antek ambruk yo ora bakal iso ngadeg. Ah, sono nih karuan motor putih rusak. Bes rusak, kebes entek minyak. Dino. Si alon-alon nyangkut. Ambruk pisane wis. Nah, bakalan iso opo. Ini foto tak yang jagang iki. Foto cilik. Kuwi lho kuwi. Itaune endi lho itai. Tah. Rewangi malah ngalih. Remeki. Sik iki kok ngono sih. Cuma kae, kae. Remeki anu terpal iki ora remeki terpal ha. Oh, teradoyan. Hati-hati. Ini mak. Mana lagi? Kurang. Hah? Memburi rene lho ben ora ngono. Kok kotor doyan ora. Ditarik memburi rene. Anu ngene diglunding ning ngene memburi. Arite enggak ini? Gak arite tak seneng ngono. Tarik memburi mak. Ya ketepoh iki. Panas mak terus. Sik. Step. Ngene kayu yo. Terus. Sik. Aduh. Yuk na yuk. Wah, Ngopo lah terus berat ini. motor yang ambruk lagi. Tuh, motornya cepet. Cepet motornya itu. Aduh, motornya lah. Cepet sih bapak kecepet motor iki. Lah. Aduh. Mama sih. Rene lho mama pengen ngalih, mama angkatan anu nih kuwi. Nah, nek rono ya kotor sik. Sik. Coba gundung ngono ya kotor. Heeh. Ini lho jungkit ngene lho rono. Kok kene lho, tak narik sikilku tok. Nah, ngono mamake lho. Nah. Sik. Ya Allah. Diam.